Number 1. Ridho mawur mangawur wurahan tengarane ngajurit kong maguru kong sok kong tetek kotya putul lawur panjriting turang kesti rekata ingkang dojo lelayu sebit wah durung suwe nggonku pacak baris ora pangkling ponaku Antasena kang mapakake lakuku yo dasar kepronyoto aku ponakmu lanang Pakde Kartomarmo aku Antasena kang nyegat lagumu yo tak takoni srana aris endi kakangmu Gatotkaca opo perlu ning goleki kakangku Gatotkaca. Dheweke kang wis kadhok wani kurang deduka. Munggah ana ing sitinggil bakal njaluk baline lumbung silayur. Apa niku kang dadi darbeing wong Ngamarta? Mula ora ana alane yen to lumbung silayur Ngamarta bakal tak boyong bali. Wah. Nganti kukuting jaman ora bakal tak ulungake. Malah yen kena tak eman jeneng sira lan sedulurmu kabeh bali marang negara Ngamarta kandha kelawan pepundhenmu Pandhawa Lamunta kowe ora antuk gawe lumbung silayur dimen lestari mapan ana ing negara Ngastina wa Kartomarmo ing kene Antasena sak kadang dadi duta munkasi mbuh kepiye wae carane kudu bisa mboyong bali lumbung silayur aja ndadak kakean pangucap isih gedhe pangemanku gelem bali apa yen ora besok ora gelem bali saiki apa meneh apa nantang perkara kelawan aku aja meneh mung ijen jeneng Sirawa Kartomarmo nadyan rangkepo satus kaya di dapuramu ora bakal mundur sejangkah Antasena Bumi gunjang ganjing langit telap kalak katon Lir kencang ing risang mawe gandreng ing wah keparat sumbarmu kong lanang-lanang ngodewi kong wanin dilatuh siabang remuk si giligen nantang bergolok karo wakmu Kartomarmo yen iyo arep apa sugih kendel bondo wani weh Kemping lorong kincah pati sumuk murmuk gerah nyawa menyidam terbelok wandam. Antasena. Ana kuwi. Wa Kartomarmo. Yen to kowe duwe aji japa mantra wateken aji japa mantramu matno sasta jendam. Seklimah rong klimah aja nganti ana kang tumpang sanggon mata aji. Janji lena aja takon dosa tebiak dadamu jegat jepat ibgamu. Nglayang nyawamu. Tembiling sirah murondo bojomu selawase kowe wae Kartomarmo kang kaya kowe. Ridho mawur mangawur murahan. Tengarane ngajur kang maguru kangsa. Tetek kaya butul urpan triting. Rangga gesti. Oh.
adam jaluk am pacak sirahku iki sasakno mundiar oh pa tep tanganmu atau sini ayo maju ke porong arso wakarto marmo turung kemekos ini kadik dayanku isi harpo pomaneh sawangan opo kang katon musti godo ayo tamak nomar ngonto sini orang bakal taik dan ojo sumbar kang luwih dhisik taman gadaku ora pecah sikar merapat siramu guroni batangmu selawase oh
Number 2. Marto tambak ganggeng ora tedhe ngaling-aling lula kowe wong mandara kok wani melu-melu golonganing soto Kurawa jedul saka ing bulu pitu Patih Tohayata ora tedhe ngaling-aling ndi Kuntadewa kon majurine tak gembole sirahe aja langap-langap maton ngucap ayo yen to kowe kepengin slamet kowe becik semingkira saka ing Bratayuda Jaya Binangun
abot aku mundi dawing ratu gustiku orang minggat kelakon tak gembel dasmu coloto dening aku kelakon.
kono. Oh!